mula kok ora ana kabar wer. Kowe wis mukti cah bagus. Kowe wis mukti aduh adikku adi apa? Gong. Gong apa? Boten kinten babar pisan. Boten wonten pekabaran. Mas, sampeyan mus mukti kawibawa kagem busana kados mekaten Mas Bagong. Mas Bagong kula ingkang garwa Mas Bagong. Bocah-bocah piye agem banget. Manungsa rata-rata batu banget. Coba ngadeg-ngadeg. Mas Bagong. Mas Bagong sampean kok lali karo sumpah sampean. Kowe kencingan apa, Wer? Aku kakangmu Gareng. Aku kakangmu Petruk Lugong sing kok nunggu bojomu kowe golek gawean. Saiki bareng kowe dadi ratu, kowe mukti kok kowe lali karo bojomu. Ban, kula suliyem. Kula bojo sampean, Mas. Piye? Muni kepiye kowe? Hah? Aku ki ratu, Bagong sapa? Bagong wis almarhum. Ora ana Bagong. Sing ana Prabu Selagumala. Sampeyan Mas Bagong, kowe ora pikan nak keprok watu jasmu kowe kepas. Senenge nek duwe bojo mantan sinden ki wah. Nang omah ki ora tau sepi kok ya. Nggih. Dasare kowe mbiyen nom-nomamu ya wah jagat ngendi sing ora kedanan karo kowe. Uyon-uyon ya kowe, wayangan ya kowe, toprak ya kowe, ngangkatke jenazah ya kowe. Nggih. Saking suaramu ki apik, kowe qoriah ya apik kok. Nggih. Mbahmu mbiyen rak Persia to? Nggih. Nggih. Kamas awah jan. Anggere wis rampung gaweane kowe terus nang ngarepan nembang karo joget ki rasane wong lanang ki tangi turu ora usah mangan apa-apa, bebasan seger kang tanpa ngombe, wareg kang tanpa mangan. Nggih. Sedaya menika inggih krana jiwa kula menika jiwa seni, Mas. Ah iya, ya apik. Ngono kuwi. Kowe ya pinter golek dhuwit. Swasana pandemi kaya ngene iki, Masmu ora payu nabuh. Ora payu nyewake tos item. Ora payu. Wah, ya wong panggungan ki mati sek ning kowe ya ora kurang ngakal. Macak kere. Ngemis nang perapatan. Wah, pinter tenan kowe. Seneng aku. Seneng aku ndek bojo sing apa ya jenenge iki apa daya pikire iki cerdas ngono lho. Dadi iso ubet iso golek pangupa buga. Ha nek tanpa kowe aku ora bakal iso tuku rokok. Nggih. Sedaya menika nggih krana anggen kula ngabekti kalih Mas Gareng. Ah iya. Ya syukur. Lemari sing nang ngarepan kae kok ora ana, tok dandake apa? Kula jual, Mas. Ah kok iso? Nggih krana kebetanipun menika sarwi kirang terus kula dol nggih dienggo ngliwet pikantuk sebulan menika. Ora apa-apa, ora apa-apa. Sing penting awak dhewe iso mangan. Perkara lemari iki iso dituku neh. Sesone wis suasanane iki pulih, Masmu iki saben bengi blandreng, nabuh, manjak. Oh, wak tukoke lemari. Pethi nek perlu. Rasa kuwatir. Nggih. Wis rasa kuwatir, pokoke tuku neh bibet sing luwih apik, sing ngukirane alus. Nggih. Pokoke apa-apa nek kira-kira butuh dol, ora masalah. Kira-kira iki ana kendaraan aku dol. Dienggo mangan, sing penting anake ora ngelih. Mergo iki kahanane lagi kaya ngene. Nggih. Kula nggih pun ngesnoke dawuhe Mase kok. Wah jan. Kok panjenengan mboten bidal gara-gara niki rak ingkang rayipun Adik Petruk pun ngentosi wong jame nggih pun pas. Engko sikik kowe iki senengane nek ora tak jagongi protes. Ning nek aku nang omah jagongi karo kowe malah kongkonan aku lunga. Lah sunu jenenge kuwi ora pas. Sing jeneng kanca urip kuwi ya mung bojo, ngono lho. Ha ta? Petruk kalau mangsa sok seling surup karo aku arep kae dulurku arep kae adikku. Ning kalau mangsa sok ora cocok. Ning rekoso bungah susah bejo cilaka sing cocok ki mung bojo.
Nggih. Aku ora iso mangan kowe ya ora mangan. Aku ora iso ngopo-ngopo kowe ya ora ngopo-ngopo. Ata awak dhewe sarwa kekurangan kowe karo aku ya ngrasake bareng. Awak dhewe ana luwihe kowe karo aku ya ngrasake bareng. Kuwi jenenge mulana tetembungan garwa. Tegesipun sigar lan dawa. Garwa menika sigaraning nyawa. Heeh, maksudku kaya ngono kuwi. Lah ning ra inggih dipun anti-anti tantu-antu dening Dik Petro nek panjenengan mboten tindak wonten ing ora-ramba nindakake kewajiban gara-gara santai wae ora usah perlu digagas banget-banget ora. Wong saiki iki gara-gara ki ya wis rateka gayeng. Oh. Wis kentekan bahane aku karo Petro karo Bagong ki. Arep ngetokke apa? Biasane anggere aku teko, "Piye kabare Kang Gareng?" ngono kae terus aku muni, "Apik, Truk." Ngono kuwi terus wis ora ana apa-apa. Lah gelas barang do nendi? Ha kuwi. Kuwi saiki wis ora masuk saiki wis. Bakul ron dhewe glundungke dagangan mung kaya ngono kae. Mula saiki awake kudu kreatif. Nggih, dagelan kudu kreatif. Nggih. Ngaten nggih, Mak. Iya, ngono kuwi kudu berpikir terus nek ming aku karo Petro terus ayo Truk getokan. Bunter-bunter apa? Bunter-bunter matamu ngono. Kuwi wis wah jaman semono kuwi ya saiki sosok isih iso kanggo. Ning arep kaya ngono aja sok dilek-lalekke kuwi tinggalane simbah-simbah biyen. Nggih. Oh kuwi nang ibu kota kono isih wer. Wer niku. Emang motor liwat. Rumangsamu apa? Nggih. Kang. Kana wong dadak-dadak nite swantenipun ketingale Dik Petro. Aja kowe sing bukake. Masuk. Masuk. Mboten panjenengan menika nek kula kali Dik Petro kok sajake kok kaya duwe rasa ora percaya. Aku padake ora ngerti nek peku jagongan karo Petro nek sore Petro rene ben dina kok rene sregepe ra jamak-jamak. Apa omongan karo aku kok matane ndelokke kowe? Apa aku ora curiga? Kula ale adik Petro niku ora sederek to. Ipe Petro ki memek matane. Masuk. Nggih ngestaken dawuh. Petro ki wah, Petro ki pancen kurang ajar. Nggih, ning kula mboten gadahi. Ora iso, Mas. Mlebu kono. Aku sing bukake lawang. Nggih. Kose. Tak mlaku sik. Nang omah to, Kang? Nang omah, Gus iki ora senengane. Lah, aja dilendeti. Wong ming lawang pasangan e. Waduh, ayo ora sak gebyoke, Kang. Engko tak dadanane. Aku iki ya aneh kok. Arek kae iki arep tak nggo nyumet rokok, tak lendeti kok ngebyak. Kae iki sing iso mbukak ming aku, karang ya lawang dijunjung e. Dilendeti ora. Waduh, aku nembuhe engko tak dandanane, ora sak melu-melu engko tak dandanane. Wah, jan saka kadohan karo kowe kaya nyetel uyon-uyon, ora nyetel uyon-uyon, ayo karaoke. Karaoke. Ah iya to, mbok dimatke kowe mburi salon loro kuwi lho. Mripatmu ora kuwi. Kuwi salon sing paling modern. Aku kok iso tuku mongko ora nyambut gawe. Lho adol lemari. Engko tuku salon. Kuwi nek disetel cedhit lumantar HP, kuwi mung nyuwara tok. Iringan tok. Asik nembang. Lho, bojoku. Wis suarane apik. Apik bojoku. Nanti saiki. Wis ben ora usah takon nanti. Aku tak ngaturke bektiku. Ora iso kok. Kowe iki nek ngaturke bekti nganggo jerum-jerum barange. Ya bektine karo wong tuwa ki rak ya manembah. Ora iso, wis ora. Samelke unjukan mboten Mas. Rasah, wis iki ming dela, ora usah sok gawe macem-macem wis ora. Kok pecahi kabeh gelas e. Nggih. Wah, ngrenge tok titenono kowe. Ora ya, Kang. Aku iki nek karo kowe iki tresna, mosok ya aku mentolo karo sampeyan. Ora iso trako. Ya aku iki trawung karo kowe cilik. Wis pira ya aku tok rebut biyen, ha?
Wirak biyen mongko durung ana janur melengkung. Ah wis ora iso wis. Ngono kuwi tabiat kok ngono pisan. Watak. Heeh. Lali karo kewajiban. Gara-gara ta? Heeh. Ayo engko sikik rada mulur sawetara ora apa-apa. Ya rada mulur ya tak karo tak ngendhokke otot-ototku iki kan. Ah kenang apa to? Wah kowe ora ngerti lelakon mau. Wis arep metu ning ngarep pendopo dalem kapetrukan. Heeh. Aku motor-motor ora karu-karuan kae. Monggo aku wis kebacut ngundang kanca-kanca pengrawit kapetrukan. Kowe wis takon apa jenenge palaran rada dawa. Wah, bareng kowe ngerti Karna to? Ngerti. Karna palaran aja turu sore kaki saya kemrungsung aku saya gembrobos. Ha iya, urung tutuk wis tak pedhot. Hah? Aku terus rene iki. Bul panas yo. Ah iya, apa-apa ki. Apa-apa ki nek ora rampung ki panas ka, Tru. Saya perkara. Ah iya. Terus piye iki maksudmu? Ya saya gek nindakake kewajiban. Kowe karo aku diwajibi gara-gara yuk menyang ning ora-ramba tetembangan suka-suka parisuka. Apa nyoba anu sik? Karaoke ku sik? Apa? Karaoke. Karaoke kok karo tak setelke apa nek arep nyoba mbok menawa pengen tuku. Wah, mbok iya. Kaya ngopo? Tak setelke. Ning sing nyanyi sapa? Ayo awake dhewe wong loro. Piye? Dhewe nyanyi wong loro apa? Sinompari Jatha ya? Ya. Sinompari Jatha ki nek swara lanang rapi. Kudu swara wedok. Sing wedok sapa? Aming bojomu. Ya, ning mlenyu ora ben saka pawon wae. Iki kabel mek tak ulure. Wis. Walah. Kaya bojone ayu-ayu wae. Bu, nandan dawa. Ngapa kowe mbegogok ning ngono nyekeli HP ngapa kowe? Lho, kok sing muni nggonanmu, Tru? Aku ki ra ndek HP ya, Kang. Aku mau nati tut ngono mau. Kok rada curiga aku ora. Nembang ya, Bu? Nggih. Tembange napa? Sinom Parijata. Karaoke men Petruk ngerti salonku men Petruk ben tuku. Ya. Ngene Petruk tuku nak Petruk saya kire. Ada. Petruk njagani nggo mangan sesasi nggo tuku karaoke men mangan salon. Biyen pokoke aku nek ora Petruk nek ora kiri aku ora puas. Coba yo nek pancen jeleng apane? Maksude suarane iki jeleng ngono, aku tak tuku, Kang. Aku ora ngerti mereke apa? Lho iki. JBL. Lho. Kowe tuku sing JBT. Kuwi luwih jler, Truk. Kowe larang tenan asli. Kuwi sing ana sing sak dhuwure meneh jenenge Jembengdur. Oh. Kuwi yo jler meneh. Larang kuwi. Oh, iya. Ya tak rungokne sikik. Pokoke suarane bojoku ki jebles kaya suarane sinden Orisa. Oh iya coba. Bu, dalem. Piwet, Bu? Nggih ngestaken dawuh. Cangkepane sing pundi? Sakaremu. Apa jenenge iki dola-dolaku utama ya apik. Samangsane pasamuan ya apik. Angel iki jaman edan ya apik. Sakaremu pokoke. Nggih. Gawes, Bu. Nggih niki sektot-tot ajeng ngetokke swara. Rasa diapik-apik. Dumesek ngrungokke Petruk. Biasa wae. Guys. Ayo ndang. Piye to? Suarane kaya swara asli. Iya, ora mbayangke lho, tonyo kowe. Wah, jan kowe iki ngopo to ya? Kowe mesti pikiramu nek bojoku kowe ya ta. Piye? Gedhekke ya volumene ya. Ya.
gedheke kok meng ngono-ngono iki. Wah, lah bocah ora mau. Iki lho. Iki. Jenenge apa kuwi? Iki nek gedheke ya mung saka kotakan cilik iki. Oh, roti. Apa? Roti. Remote. Remote apa roti? Iki jenenge apa, Bu? Namine remote. Wah, kowe iki ngandani ya wingi muni roti. Ora. Kowe iki ngapa ming nembang nang jero kok salin rok barang ki ngapa? Oh, pendel pitik sisan kowe. Sopo kang sing ganti rok? Tanggaku. Mbak Yu, po. Ayo aleman ana. Oranye roke. Heeh. Oh ya syukur. Ana tulisane matahari. Ah ya. Ora truk kowe mbok ora sok gawe panas aku truk. Kuwi ra hadiah ulang tahun saka aku. Copot, copot. Ngerti aku kowe. Pripun? Ayo copot. Mulane mboten ngagem napa. Malah apik. Ayo copot, tobong iki pokoke. Anggemu masmu ra iso nukokke. Ambok saka bulan aja mung saka matahari. Diake ora. Wis sesuk ora sasok gawe hadiah nang to terus. Kowe iki ngapain ngekeki hadiah-hadiah iki? Ngeraketke pasduran antara Mbak Yu Ipe karo ora sah pasduran raket-raket apa keraket ya mudhar tenan aku. Terus ora sinome iki. Gek diteruske. Kok saniki kok ngoten to nabuk barang men ora. Wis ora dicekel kuwi roke kuwi, arep tak golap kompor. Setan ora kok. Ya ling ngekeke kok ya ora ngerti. Tak paketke kok. Saiki ra ana Grab barang. Wah, jan. Petruk ki jan trampil kowe. Dis. Kayak nyoron dis blendis. Nggih. Ngopo reng kuwi reng? Paling gathuk kabele iki. Ah tenan to, mikir mati to. Nah, acah edan ora. Mek kok wah mati kuwi engko. Kene iki pun kula garingke kok Mas. Aja mandeg nek aku ngono aja mandeg tak nggo dagelan malah mandeg kowe. Oh, bening meneh ta, Tru? Wah, jan apik tenan. So aku tak tuku ya. Lah iya. Yo. Yo. Tur yo seru. Lah iya. Ana apane Kang kok mak ber. Wah ya anu atra iki meng gawean Cina kok dadi.
Nek sing asli apik tenan. Wah, jan. Kowe iki aja tok templekke cangkem iki. Oh, nggih. Anu apa jenenge iki? Ngegron. Oh, nggih. Sampe kok. Mbok wis Kang rasah diteruske brebek nang kuping mak ngono kuwi. Ya dirampungke ndak bojoku gelo nek gelo apa-apa digorengi lho, Tru. Wes. Pingenane kucing urip barang digoreng. Ya wis. Aja lali agamane kabelile nyambung ora pas. Sing nek suarane jos to. Lah aku nek arep tuku yon-yon ngono kuwi kasete sing piye? Ah iki ngene iki. Iki sik tak jukuke. Iki ngene iki. Oh, iki jenenge CD. Lho kok gambare wong wedok klambine metetet-metetet. Oh, iki senam, Ding, senam iki. Kasete bojoku nek senam. Oh. Nek senam dina apa? Ah iya. Arep ngapa kowe? Bojoku arep tak elok. Ora nampa anggota apa senam dhewe men. Rampungke, Bu? Nggih. Melu seneng Kang, suasana sing kaya ngene sampeyan isih iso tuku dienggo nginggaring garati. Pancen ya saiki butuh hiburan. Nek ora butuh hiburan pancen mutek iki iso edan tenan. Ah iya, ya wis saiki oke kanca seniman sing rada selip. Ah iya. Nek ya wis ben ora apa-apa. Awak dhewe kudu tetep tangguh-tanggon. Ah iya, pokoke kudu tetep piye carane supaya tetep fresh pikirane. Mula aku ya terus ngiklaske lemariku sing saka sono keling ae lho, ah iya. Lemu negara Dulumah to. Ah iya, tak ukirke, tak dual, tak tukokke iki musik iki men iso dienggo rungokke nang omah. Nek dong sepi ya nyetel yon-yon karo bojoku. Engko bojoku kalau mongso sok senam esuk-esuke diagdug. Wah, iso. Awake saiki saya cilik kok, Tru. Oh ya syukur. Ndase. Pancen kuwi. Iki meng kurang Bagong iki. Ah piye apa dinteni nang kene apa dinteni ngara Ramba? Apa Bagong ya dipethuk yo. Engko methuk Bagong terus rombong cah telu bareng nang ngara Ramba terus gara-gara wah malah kepenak. Wah iya yo. Turu mayu ora ados kok kene. Ya mengket mau aku ya mikir Tru. Mikir apa? Aku dadi Bagong kok. Coba matno to. Kae lho. Nyambut-nyambut apa? Kok malah setelane telutur kuwi lho. Bagong. Iki gek ana apa? Engko gek kepaten sapine. Ora, ning kok iya ya. Aja apa ditileki apa piye? Ayo ditileki. Bu. Kaya Mbah Basi ya. Bu. Apa ya celuk-celuk. Wah ya. Aku pamit sik ya. Enten apa to, Mas? Bagong kok setelane musik kok apa jenenge uyon-uyon kok telutur kae iki wong ki Bagong ki soalnya anggere nyetel uyon-uyon ki disesuaikan karo atine.
Nek atine seneng ya wah gedombyang ra karo-karuan sok nyetel rap barang. Heeh. Nek iki kok nyetel telutur kae iki ana apa rumah tanggane wong aku kakangne Petruk ya kakangne mbok menawa ana apa-apa aku rak wajib iso nglipur atine Bagong. Ngatos-atos mawon. Slepenku nggih. Sampun dipun beta. Oh iya. Ya wis kipa Nun. Kipa. Kipa niku lho sing kudut pipa. Ah, pipa. Sing gading napa sing balung kirik? Ayo sing balung kirik menku suwe-suwe iso jegok. Seneng tak kowe? Oh, wis ora. Nggih, pun diasta niku disengkelit teng sabuk. Wah, ayo saya tuwa saya lali ya wis jungkat cilik. Ana wong rambuté we ora ana kok dadak nganggo jungkat. Sopan-sopane men ketok rapi, wo gareng ki wonge rapi. Nggih. Karo nganu ya. Pomit. Oh nggih. Ngestaken damu. Pomite telas. Gemuk ora apa-apa. Gemuk iki ireng ta? Ning rambut ya ireng ora ketok, sing penting ora kaku. Nggih. Ngestaken damu. Nggih ngatos-atos heeh. Ya wis ngono wae aku tak mangkat. Nggih. Dik Petruk ngatos-atos. Iya Mbak Yu. Wah, jan. Piye? Mun diruhi ngono kok emam. Wis gak mlebu-mlebu. Nggih. Wah, salam nggih. Adik kula nggih. Ya engko tak salamke. Nggih. Ming kuwi tok. Gelut ya terus. Ngopo kok gelut ya mangkat ya. Kae Bagong, wes kok kene saya cetha kok teluture. Panggih kalih nyopisan imba-imbaning partapan kayuwanganira Aduh Gusti tingalana Selamat Kang, pangestumu le. Mas Petro selamat, pangestumu Gong. Ora kok le sedih men to. Omahmu sepi, apa-apa ora ana. Kowe ning jero omah ming tenguk nang nggon kursi siji kiwa tengen tanpa ana pepasrening omah, ora ana lemari, ora ana apa-apa. Korden we ora tok kei, mung tok kei sarung. Ana apa? Aku karo Petruk ki curiga lho, Gong. Kowe arep tak ambiri tak jagara-gara kok malah kahanane omah kaya ngene iki janjane ana apa nek pancen ana perkara ana
Bab sing kira-kira kowe iki ana perkara kulawarga omong karo kakangmu aku karo kakangmu Petro. Mergo kowe karo aku iki padha-padha anake Semar ku nek nganti ana apa-apa aku ora melu cawe-cawe rak dikira kepiye ngono lho. Piye yo Nang? Piye? Aku tak mati wae Pandra. Lho. Ngopo napa? Aku susah tenan ngene iki. Aku sebagai wong lanang kaya ora kanggo rasane, Tru. Sabar. Sabar, Gong. Kabeh ya pancen nglakoni, suasanane ya pancen lagi kaya ngene. Nyambut gawe apa-apa ora entuk, nyambut gawe ngono ngene ya ora entuk. Monggo kowe karo aku butuh mangan, ning kabeh ya nglakoni, kabeh ya ngrasake. Ning ora kaya sing tak rasake, Rek. Ora kaya sing tak rasake. Aku wis kaya emoh urip ana ing alam kelanggengan. Lho. Kuwalik, Gong. Hah? Kuwalik. Aku wis kaya emoh urip ning alam donya. Aku wis kaya emoh urip ning alam donya, Tru. Nandur tela le panen kedhisikan tikus. Wis dijebol ming gagang tok. Pari dipangal emprit. Ah sing ngakon ngumprit akeh banget ning witmu ya sapa? Hah? Sirku ki tak nggo lawuh. Aku jebol senjata makan tuan. Wit ringan ngarep omah tak ingoni emprit saiki dadi ewon. Anggere aku arep panen serang dhisik. Aduh, Tru. Londrene adimu. Blas ra ana sing ngumbahke. Apa-apa dikumbahke dhewe. Ah lara atiku kok. Ora ana penghasilan. Bojone gareng ngumbahke wis cawet 3. Monggo gedhe-gedhe. Ngentekke sabun duwite ra sepiro wae. Gak ngethele ra sama. Hah? Tempiling mencelat. Ngene ora. Sok tak kandhanane Mbak Yumu nek kahananmu lagi kaya ngono kuwi. Wis, aku mlaku mrono, mlaku mrene golek gawean ya wis ora ana tenan. Aku jagake le miyaga wae. Kowe ngerti to ketrampilanku ora ana tunggale. Sapa penabuh sing ora tepung aku nek ora tak kethuki. Ameng kethuke kok gleleke. Aja meneng aku kacamata. Masalah kethuk ora maning baguse. Waduh. Ora ana sing ngimbangi. Daftarke pengrawit mrana ya ora. Ora ditampa. Daftarke pengrawit ketoprak ya ora ditampa. Uyan-uyan ya. Lek muni kethuk ora nganggo apa-apa nek uyan. Mergane kethuke ora nganggo gendhing kethuk kerep. Oh. Lara tenan. Kowe ndelok kanan omahku iki ta. Heeh. Lemari wis tak dol. Ha iya. Meja kursi tak gadhekke. Kowe nek buka sandang, lemari sandanganku nangis kowe, Tru. Nangis kowe. Mergo jarekku ya mung kari sing tememplek nang awak iki. Kathokku ya mung kari iki. Iki wae tanggo ning sawah, tanggo ning resepsi. Anggere isih gupak lendut takoni, "Lho Mas Bagong resepsi kok katake gupak lendut?" Niki wau dawah. Aku tak titane ngono iki aku ya kelara-lara kok. Wis Gong ditatak-tatake. Ngene wae supaya kowe ya ora kebangetan nggonmu ngrasake lara. Ngahanan urip iki. Kowe nek butuh beras nang nggon aku. Kowe nek butuh lawuh nang nggon aku ya saanane ya mbuh tempe, ya mbuh tahu sak wae. Mangan ki didum cah 3. Muni kepiye kowe? Muni kepiye kowe? Anggepe aku ki curhat ngene iki ngemis ha.
Anggepe aku ngomong karo kowe bab kesusahan uripku ki aku terus ngemis karo kowe. Antipati terus aku. Aku ngingoni anak, aku ngingoni bojo. Nek nganti mangane anak karo bojoku mencak jaluk-jalukke nista pocapane Bagong sebagai laki-laki lak. Kebablasan. Hah? Kebablasan. Cangkeme obah dhewe. Aku sebagai laki-laki isen aku. Wong lanang ki wajibe tanggung jawab wae. Ya bener kuwi. Ah iya. Nah aku terus nang nggonamu truk ketel kuntek, kei pure. Aku suwe-suwe aku marai keset. Oh, keset. Ini kan padha wae. Ya iya. Marai keset aku. Aku dikira wegah nyambut gawe aku. Ora ya wis. Saiki sing baku tabah. Tabah, ikhlas, sabar. Ngono? Ya. Sesuk mesti bakal tinarbuka jagat anyar ing kebak ing kabungan lan gampang golek rejeki. Teori. Kata-kata kuwi ngono. Aku sengit nang ngono. Saiki ditabah-tabahke, saiki diikhlas-ikhlaske. Besok kita akan menggapai sesuatu yang lebih indah. Indah apa? Tong sasi lho, Neng. Hah? Pitong sasi. Aku wae iso mangan cukup, mangan mung sak sendoke wareg kok. Aku iki lho, Neng. Aku ki nek ora akeh ora wareg. Ngono. Hah? Aku tahu awal-awale ora wareg kok. Iya. Ayo wong kek bojomu lemu ya. Ngomong kuwi. Edan, aku ngerti keadaan rumah. Aku ki hidup sehari-hari kaya wong ewah terus. Oh. Kanggo mangan wong loro ya adang aku. Edan tenan. Ya kalau mongso ajar poso. Hah? Ajar poso. Apa saya ben dina anggere mengancik Ramadan aku mesti poso 30 dina. Ah iya, kuwi kewajiban. Masa wis poso 30 dina sik kon poso terus. Lah Ramadan sok kapan aku tak takon. Wah ya Bagong yang tenan kandhan-kandhan. Ya saiki sirmu piye? Karepmu piye? Ora iki aku tak takon kok adikku wedok kok ora ana nang jero. Ngapa? Men ora entuk metu. Lah kok iso ora entuk metu? Bojoku kuwi nek ki dina apa iki? Ki dina Minggu. Dina Minggu ki bojoku ki mbuh turunan siluman kok. Sebabe saben dina ki molak-malik. Wah to. Nek Minggu ngene iki tak pengen metu mergo wayune minta ampun. Wih. Ora tau ngerti ta kowe? Kowe nek ngerti dina Senin to? Heeh. Nek Senin ki kok kere. Oh. Nek Minggu nek wayune minta ampun. Engko Selasa kaya juragan emas. Weh. Engko Rebo kaya tante-tante. Engko Kamis kaya Bu Bariah lho, Tru. Ah iya. Mola-male bojoku kene ya semeh kebacut apa bojo. Ah iya. Iki nang jero lagi ngopo? Ora ngopo-ngopo. Oh ya wis nang jero wae. Nek kakangne loro teko ki mbok ya saura-urane gaweke wedang. Piye? Gaweke wedang. Netangi kamurkanku kowe. Oh tak omongi ya. Aku ketesuk lagi wedang putih, Truk. Kok kowe njaluk kon gaweke wedang iki saya kedelak-delak uripku. Men saya kedelak-delak uripku. Aku nek buta ngombe wedang legi, kuwi meng wedang putih karo buka majalah sing gambare wong ayu. Legi nang telak. Oh. Ngono lho? Wis, sakar ngopo? Gara-gara kok. Gara-gara ngopo? Gara-gara kewajibane awake dhewe. Aku wis ora arep netepi kewajiban nek carane. Uripku wis krekoso kok netepi kewajiban.
Awang do ndelok aku do seneng do guyu. Ning uripku sing rekoso. Kowe ngerti ra, anggere aku bar gara-gara iki aku nang pojokan lapangan kae nangis truk aku. Aku ki iso nglipur wong akeh kok uripku dhewe ra ono sing nglipur. Lara tenan ora aku ki nek carane ngene iki, Truk. Tan samar pamoring sukma. Sinukmaya winahya ing asepi. Pambukaning warana tarlen saking liyep-layape ngaluyup. Dereng dangu sami mimbal pacana. Kira ana garing Petruk sumawana ki ora Bagong. Kedadak ingkang angglolo nggih anangis nenggih garwane iki ora Bagong dupi mulat rawuhipun ngraka kekalih sigra medal saking patunggon. Ngambruk pepangkon ing kelurahan Ula Garing kagiat kadra wekasan nenggih kelurahan Ula Garing tuwin Kelurahan Petruk. Papas Garing. Punatwata mirah ingsun priyatin waspagung mijil tudatan tanpa karya Kang Baskara. Ose iki ngapa iki? Iki ngapa, Wer? Bojomu kok metu saka omah kok ambruk ning pangkonku nangis glogo iki ngapa iki? Ngopo Gong tok kabake Gong? Piye? Kaya bidadari nyunggi tong ta? Kula suwun pekacoban. Kula suwun pekacoban, Kang. Ora, Gong. Ora tok sik. Dik kowe tenguka sing apik, tenguka sing apik. Isih kula. Kula isih. Kula isih. Loh. Raimu kok kaya ngono iki ngapa kowe? Ora kok sik. Kok mripatmu biru? Bathokmu menjata ngono apa? Kula tak matur. Nek kula ajrih kalih Mas Bagong. Laporan. Menono sing belani, laporan. Gawes aku tak ngikir graji. Sik to Gong, sik Gong. Kusike kowe nek nganti main-main mungsuhmu du bojomu lho, aku lho. Iki bojo lho, Gong. Tok apake Kula betesaken matur. Sakit parah kula. Kula suwun pengadilan. Napa sing kula lakoni niki mergo kula kawrat lan keboti kalih Kang Mas Bagong. mundur. Kene mundur kene. Nek wedi nang mundur nang mburine Bagong mundur kene. Kok nek Bagong macem-macem tak dupakane raine. Kok kaya ngono kowe, Wer? Ngapa terus kok guyu? Aku wong wedok nangis kok kaya ngono. Ora saiki tak takoni.
Ngapa, Gong? Jujur wae tak polo. Lho. Kok iso ngono? Kok kowe tumindak kaya ngono nalare piye? Sing jeneng garwa ki sigarane nyawa, bojo kuwi kanca urip tekan sok kapan wae. Ngono. Tur bojomu ya wis ngladeni karo kowe. Apa sing dadi penjalukmu nek iso-iso bojo ki aja nganti gawe kuciwaning wong lanang. Ha kok bojomu salah sithik kok tok jotosi kowe nek tak laporke karo pemerintah, kowe kena pahukuman lho. Kuwi jenenge KDRT. KUD to. KDRT. KUD dengkulmu melacak. Kuwi jenenge KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Ora entuk. Kowe nyuwara elek nek bojomu ora trima, dilaporke karo polisi kowe iki kena. Men, tak jarang nek pancen aku arep tak hukumke hukumno. Ora apa-apa aku ora masalah. Malah plemu aku nang Pakundaran. Ora nyambut gawe ra ketang madange ming sego kobes. Nang sing penting ora mangan. Ayo, kowe arep ngewangi bojoku. Polisekno ora apa-apa. Sik, janjane ana masalah apa? Tru, tak omong karo kowe. Kowe seneng nek ana bojo wong wedok kok wani mbedhok pitik? Hah? Monggo konangan sing duwe terus sing duwe nglaporke nang ngarep aku karo nggawa bojoku. Niki Mas Bagong, semah sampeyan njukuk pitik teng kandhang kula. Wes tanpa taliwara langsung tak taekwondo. Kena nggon mripat biru langsung. Tak kancingi nang kamar, ora entuk metu sesasi tak kunjara nang omah. Lah nek kaya ngono kuwi pakartimu elek, Dik. Le nangis meneng sik. Saya tak takon. Apa sing domongke Bagong ki bener? Lah, Haji sae itu. Nek kula keder iki nggih awrat-awratipun kula niku bingung. Bingung mergane bingung merganipun kula dunek-unekke kali Mas Bagong. Wong wedok kon nukokke rokok ora iso. Wong wedok ora iso ngliwet ganti sing lanang ora iso cabut gawe kudune sing wedok ki. Piye carane ngulir budi? Piye carane iso mikir, iso ngliwet, iso gaweke wedang, iso nukokke rokok. Tangi turu glegah ora ana sego, ora ana wedang, ora ana rokok. Wong wedok model piye kowe? Kowe nek kene tak muktekke nek jebul kowe ora iso muktekke wong lanang. Sakit mana kula. Tuwuh kula recangi bedhog ayam nika. Kula kepengin saged numbaske rokok kali ndamelke usukan Mas Bagong, Kang Mas. Nek ngono kuwi apa wis pas? Nek ngono kuwi apa wis pantes kowe dadi wong lanang? Sing kudune iso nyukupi rumah tangga kuwi kowe nduwer pok solo pok. Kowe ora duwe hak nembung karo bojomu, tukokke rokok, liwetke gaweke wedang. Monggo kowe ora nyambut gawe. Monggo kudune wong lanang ki ngayani karo sing wedok. Ngono. Ora sak penakmu dhewe. Kowe aja menang-menangan dhewe. Nek kowe nganti nyempalani bojomu, kowe ngajar bojomu kaya ngono, mergo dasar perkarane kaya ngene, ora sudi aku ngaku adi karo kowe. Aku ora sudi duwe adi suwijining wong lanang sing kurang tanggung jawab kaya ngono kuwi. Iki nek nganti dingerteni tangga teparo, wirangmu ora mung nang kowe tok, Gong. Ning aku karo Petro ya melu wirang, mergo duwe adi sing pangertine kaya ngono kuwi tak kandhani. Apa ngerangkul barang? Pakai baktojo meleh. Ora kene kowe mene yo. Mene yo bojomu wis nangis ki lho. Ngene nganti kowe dikampleng tak kamplenge. Rono. Tak serot ndasmu lho, Druk. Aku ki ngakon bojomu mrono kok. Wonten jawaban.
lara mripatmu sakit. Bathukmu sing tak tendang wing mau ya lara sakit. Sepatu bale tak obonge mengko. Wah, ale nendang ku sepatu bal kok terus. Isih mumet sirahe tase. Oh alah ya aku jare ngapura ya. Aku jare ngapura. Aku sumpah, muga-muga sana aku ketemu wong ana perkara, aku ben dantel mataku. Karo men ditendang nganggo sepatu bal. Nang kudu golek perkara karo pemain bal-balan. Ha iya. Boten dados napa. Njaluk ngapura ya. Nggih. Ora, tidak ada harusnya aku berkata begitu. Nggih. Ngono ki rak Padang to, Le? Padang. Madang, Padang. Tak kira nek Madang. Nggih mboten napa-napa. Reng, apa? Truk. Ora melu gara-gara Reng. Lho, ngapa? Gandeng ndara-ndara ya wis ora peparing mergo kahanan kaya ngene. THR uang pesangon ya wis diirana. Aku njaluk pamit ya terus sementara aku tak lungase. Oh iya, lar nendi? Aku arep golek gawean sak entuk-entuke. Arep nendi, Kong? Wis pokoke sing penting iso nggo nyukupi karo bojoku karo anak-anakku. Ya nek niate ngono ya wis ora apa-apa. Yem wonten dawuh. Aku tak lunga ya. Nggih. Nek sampeyan mboten gadah sangu napa-napa. Wong budidaya nek perlu tekaning pati tak lakoni. Truk. Tetep omah te bojoku ya, Ren. Ya. Yem nek aku engko ora mulih. Cilike 3 dina, gedene 7 dina, pesthene nek aku mati kaliren ning dalan. Gong ora ngono kuwi, Gong. Ora usah ngregon-ngregoni aku. Iki rasa tanggung jawabku. Pesthene nek aku mati kaliren ning dalan. Nek engko aku mulih, aku iso nggawa raja kaya luwih-luwih aku iso duwe derajat pangkat tenan, kowe tak jak mukti. Nek sampeyan pun lali kalih kula. Ora. Teng kutha niku kathah sesawangan sing apik-apik, kathah sesawangan sing endah-endah. Mengke nek pun entuk sesawangan sing apik kalih kula lali. Ora wis to, sumpah aku ora bakal lali karo kowe. Nang sing wigati aku ikhlasnose ya Reng aku njaluk wektu 3 dina tekane 7 dina. Mesti ana kabar aku mukti apa mati Reng. Wah, sing hati-hati ya, Kang, sing hati-hati. Ya dienggo lakon nek ora apa-apa. Heeh. Kok kaya tau nguruh lakon iki ta terus aku. Nendi. Kaya tau ngrungokke ketoprak persis ngene iki. Ya wis ora apa-apa lah sing penting sah ora kaya ketoprak ya kaya sing penting pikiranmu ki ora. Heeh. Ya wis muga-muga Bagong ya ben entuk apa jenenge iki dalan nyambut gawe ya terus. Heeh. Antane nang omahe Bagong wae rasa muling kok ade malah rasa metu ming 3 dina gedene 7 dina wong kene sedulure dhewe. Ha ya wis. Ngewangi bojone Bagong. Ha iya. Wong lagi lara matane engko nek ora weruh mlaku barang rak dadak dituntun to. Ha iya. Ya wis ya, Tra ya. Yo. Wis ngaru ngenteni kabare Bagong. Ya iya.
Malendra mbek marwa sing sang mangyat kurdaka tekaping irika sang pinarwasa Om wong nek ngono tunyung enyana saben wong enak mendiwecati karwaku anik karwaku tatahe bebadan jengeni kurang nyawiji ning ana kawula nek anakku sing ora gelem tak meput yo ya kuwi meng kowe Sariwati nyuwun pangapunten sinuwun kula menika namung kawula alit kula menika namung anakipun kawula alit ewadene ing menapa paduka badhe mengku garwa dateng kula panjen kuwi ati pekarepku panjen kuwi ati pekarepku nggonku ngarep jeneng wong padon ndak ngakake ngaluul nyok Rawati mau tenuk akeh kanca-kancamu ning nek ana tunjung encana apik kawula alit sing tak cengkake kalau dadi panjen pamesmani nyari lenggahing Sang Prabu Kela Kupala ana nek ana tunjung encana ora bakal wetipa ning ancur paput nang bakal tipa ana ing kuwalik ora bakal wetipa ning padat yuni nang kowe bakal tipa ning ancur paput kowe tak rebek bojo nek upama kowe dadi panjaluk kowe dadi karep damet mari gandeng kanca-kancamu iki kalah ayu karo kowe tak dadekke pramet mari ning kowe ngelem dadi bojoku Tobat. Estunipun kula ajrengan panjenengan namung nyuwun mahapunten kados pundi anggen badhe kula nglampahi jero panjenengan. Kula nyuwun mahapunten. Kula mboten gadhahi raos tresna kan panjenenganipun Sinun Prabu Sela Kupala. Kowe ngendhane kawulane napa? Kawulanipun Maduka Sinun Prabu Sela Kupala. Kowe urip ning negara ngendi? Wonten ing Tunjung Kencana. Wonten negari panjenengan. Menine kowe ngerti nyapa yen dadi ratu ning negara Tunjung Kencana. Panjenengan Sinun Prabu Sela Kupala. Saknamo perintahing Prabu Sela Kupala kowe ora kena nyelaki. Saknano ingane ora kena nyelaki. Sak omongan nyanyi Prabu Sela Kupala kowe ora kena nyelaki dadi. Kowe kudu gelem dadi monyokmu. Kula mboten saged nglampahi. Oh ye. Kula mboten saged nglampahi. Oh ye. Kula mboten saged nglampahi. Nyok awik ngempung atiku. Nyok awik ngempung atiku. Ya ora gelem ngladeni Prabu Sela Kupala, aku acat ica alun ica. Nek kowe ndak gelem tak cum nyaron-alun, aku kudu nganggo nyaron ingkang acat. Nek kowe ora gelem nak nom nyaron-alun, aku kudu nyaron acat. Ning luwih becik kowe manut dadak-dadak gawe keceling Prabu Sela Kupala paham. Tobat. Oh, nah, tobat. Iki aku omong apa dadak obat itu sampe dulu. Ayo kowe manut apa ora? Tobat kula mboten saged nglampahi. Ora kira nglampahi lak candak. Bari panjenengan kowe wong wadon kepanjangan ning mong kepripet nyaming. Kepanjangan ning mong ribet nyaming candak kowe ora ngerti. Ler gunung. Kulon ngae negara. Wetan ngae nyurang. Kidul ana dalane. Ora candak kowe ora kepentok gunung gak pepek gunung. Nek nyombayangke kaya ngopo nak pepeke ana apa kowe? Ana apa kowe? Kula mboten saged. Candak nuthuk mari bangsa.
Lah kok dadi kaya ngene lakoning Sariwati. Kok kaya bojone Kisban sing biyen ta iki Sariwati. Kuning. Wah, iki ketae. Anggere bengi sok edan. Tobat kaget aku. Ucal saka tanganing Nalendra Tunjung. Kencana Prabu Selagupala lah kok iki dadi tobat iki persis banget rupane gek-gek iki anake sing terlantar. Aja ngawur kowe. Wong elek iki gampang naik darah. Wis rong dina iki aku ora mangan mlaku terus tanpa mandeg prihatin golek gawean. Aku dadi kowe ngomong kaya ngono sampe namu dhewe Batoban, kowe iki balaning Prabu Selagupala. Ora tepung karo Prabu Selagupala, ora sudi. Ora siut kowe wong apa marmut. Lah terus kowe sapa? Aku Bagong. Saka ngendi? Saka Karang Kadempel. Kowe kok mlayu-mlayu ngapa kowe? Jenengmu sapa? Aku Sariwati. Sari Murni, Sariwati. Kok kaya minumang. Mlayu-mlayu ngapa, Sar? Aku dioyak-oyak Nalendra saka ing Tunjung Kencana jenenge Prabu Selagupala arep dibek bojo. Aku iki dioyak-oyak ratu arep bojo kok. Emoh. Wong wedok ngendi ta sing ora kepengin mukti? Wong wedok ngendi sing ora kepengin kecukupan apa-apane iki nek dipek ratu ki langsung gelem Batoban. Dudu watakku ya dudu watakku. Aku duwe watak. Wong kepengin dhaup kuwi ya landesaning tresna ngono wae. Nek ora tresna ya ora bakal bisa kelakon. Oh, terus aku dioyak. Aku terus ketemu kowe jenengmu sapa? Aku Bagong. Bagong? Heeh. Malah aku njaluk tulung karo kowe Bagong. Kowe ngerti ora? Kawula sak negara Tunjung Kencana kabeh padha rumangsa kesiksa batine. Merga disababake tingkah laku ning Prabu Selagupala ing watak Angkara Budi Candala. Yen kowe iso mateni Prabu Selagupala Batobat apa ya bisa kowe dadi gumanti keprabaning Prabu Selagupala. Lah yen perlu malah yen kowe bisa mateni Prabu Selagupala, Sariwati pasrah bongkokan karo kowe mangsa bara nggonmu merba masisa kalawan aku ki Lurah Bagong. Wis dalan kamuktenku itu. Kepapak keperanggul mungguh ngayuda kepapak bawat nyobentar waduh cilaka iki. Wah, ya Tunjung Kencana iki mbok menawa negara luar negeri dadi bahasane beda. Napa memak ngangklan kancang nyekati lakune Prabu Selagupala. Takon karo aku Bagong, kowe sapa? Prabu Selagupala. Apa? Prabu Selagupala. Ninom Selagupala. Selagupala danyar maranyata. Ngapa kowe mlayu-mlayu gup? Gup nengolmu melanyat kuwi. Jenenge Gupala kan ngundang sapa wis? Ngoyak karo calon bojoku. Weh, sapa calon bojomu? Dewi Sariwati. Nenon. Nyuk kuwi. Sariwati calon karep aku. Aku wis ditritani karo Sariwati. Nek kowe ratu Angkara budine nista. Kowe ngendhak karo wong wadon, kowe ngremehke derajate wong wadon. Pendak-pendak wong wedok ning negaramu yen ayu tok pek bojo.
Nganti bojomu ora iso diitung pira cacahe. Klebu Sariwati iki mau ya arep pek bojomu lho. Sariwati terus wadul karo aku. Aku ora ngetrima nek ana ratu watake kaya ngono. Mulana. Malah dolanan sepur. Pun nengonmu melajan. Menceleng pelanat montot nanti papalangi mlaku celuk kupala. Yen iya arep apa? Oh, wani anakku. Sing tak wedeni apa? Ora minggal ora kletak dening aku. Lah rumang ngetak piye? Cangkemmu ketutupan terong semono gedene kok. Iki irung. Iki lunak. Iki nyot nungahke iso tintunke. Panjen ponyine nek dong ora diapak-apake ya ngene iki. Gentayang medun ngono ya. Iya. Sok kaya andeng-andeng ah. Men ketok piye ngono. Ngono dong kula letak dening awakne. Daya tenan. Aku diklethak rasane ora kaya kecokot tuntu keri. Kaya dimut mingan. Geli rasane ya. Sela Gupala. Kaya aja gleleng kowe. Kowe ora ngerti sapa sejatine Bagong. Aku ayang-ayane Semar Badranaya. Semar iki bapakku. Kekuatanku sejatine padha karo Semar. Ya meng aku ora iso ngetokke kekuatanku. Ora ngerti rapale, ora ngerti aji-ajine. Ning jane aku nek wis gelem matek aji, epek-epekku tak gathukke tak gonggrayang awakmu. Ora sena merga layu aja dundang Bagong tak kandhani. Tanpa nyawa genah negara tunjung kencana komplang ra ana ratune ya sandangamu tak nggone Gela Gupala. Kene dongane engkung ndadosaken pingaraos sing manahipun ingkang abdipun Sariwati dene jenengan kok Lurah Bagong sampun saged nyedani dhateng pun Prabu Sela Gupala pancen kepara nyata lan wektu dina iki aku ing lenggah dampar negara ing Tunjung Kencana jejuluk Prabu Sela Gupala inggih. Nah
Kejaba saka kuwi aku nagih janjimu Sariwati. Piye? Kowe nalika semana pasrah bongkokan nek aku iso manteni Prabu Selagupala. Terus kesutupun asal batasanmu. Apa kae jenenge? Keputusanmu piye? Kula namung ngantun nderek nanging kula menika sampun prasetya. Prasetyamu? Kula mboten kepengin ngladosi kakung ingkang sampun ngagungan garwa. Kula kepengin kakung menika tasih legan. Kula nyuwun priksa, sinuwun Prabu Selagupala menika sampun kagungan garwa menapa dereng? Bumi langit dadi seksi. Aku isih jaga kemalakala. Aku belum tersentuh oleh wanita manapun. Aku belum pernah melakukan apapun dengan wanita. Masih suci jiwa dan ragaku. Ngaturaken panuwun ngaten, monggo kula dherekaken manjing delenging negari ing Tunjung Kencana menawi paduka badhe mundhut garwa kaliyan kula namung kantun nderek. Tenan? Inggih. Ya nek pancen kaya ngono ya. Budal ning negara Sila Tunjung Kencana, kowe karo aku mukti nang kono. Mengko garwaning Selagupala sing wis tekaning pati tak lereni kabeh. Takon bali nang omahe kabeh. Ming urip kowe karo aku. Lha nggih ngestakaken dawuh. Ayo Sariwati, monggo kula dherekaken. Tan samar pamoring sukma sinungmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana Mas piye Dik? Mas Petro piye? Miturut etakat kula sampun kliwat saking 7 dinten. Lekang Mas Bagong derek caos parikabar napa-napa. Lah terus mau bengi sewengi wis nangis lho. Kangen kula kali Mas Bagong. Kula ajri nek Mas Bagong supe kali kula, supe kali sampeyan, supe kali Ka Mas Petro. Lah terus napa mboten langkung prayoga dipun padosi. Apike pancen ngono to. Ya wis, yo tak tutke goleki wae engko mbok menawa Bagong lali karo Purwadasina. Monggo kula dherekaken. Maremeng pun Kakang ingkang wis bakal bisa dhaup astel miyat karo kowe Sariwati. Inggih pangeran. Semanten ugi nadyan pasuryanipun panjenengan menika kados mangkaten nanging kula ugi tresna lan panjenengan. Aduh nyawa-nyawa jimat kula. Aku pengen gandrung kowe Sariwati. Kula semanggaken badhe nyekar menapa gandrung menapa. Ayo kanca. Lho. Wong gandrung ngatresnan kok gugur gunung. Wis aku meng kuwi. Sanesipun menapa ya? Dadi ati menapa dos? Ah ora dadi iwak. Mane dadi ati, dadi gule apa dadi tungseng temonjo. Men dadi ati nggo ngapa? Sae-sae le nembang. Inggih ngestakaken dawuh. Gegarane wong akrami rungono Patobat suarane kasar ning apik. Heeh. Aku duwe geng jenenge Sariel. Menapa menika? Kasar tur ngeyel.
tutu bondo tutu rupa among ai ati bawi tane aduh aku tak cekel gelukungan iki le merinding tekan kempel lusut luput karang bahasane iki dhewe-dhewe ya ana lho sing sinden muni lusut pisan luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang nyun sewu sinuwun menika nyun sewu menawi ngresiki waja menika agem menapa Akarang wong desa ya mung nganggo bata. Sapunika dados Nalindra ya kedamawi nuwun sewu ingkang langkung sae. Apa? Hah? Sing apik apa sing arang dhewe? Pertama, lho. Ngresiki waja nganggo pertama. Maksudnya digebek sik. Terus tekan ndi mau? Tekan ndi Diajeng Sariwati? Sariwati, kula piyambak mboten mangertos. Luput pisan. Wah, kelangane kok. Wong ya ora iso nembange kok. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel langkung tan kena tinumbas arta laraning lara narakaya bapak wong kang landang uyung mangan ratoyan rajena dolan nang weteng lara mong kudu weruh weteng ati do kusuma asu ayu babalong janur kowe usada wong kang nandak apik gugur gunung Sariwati namung kula nderek obat-obat kula nyuwun pangapunten sinuwun menika sajaipun wonten tamu lho ora met pasang kaliman tabek sapa tamu wani wis jaya wah mula kok ora ana kabar wer kowe wis mukti cah bagus kowe wis mukti aduh adikku adi apa gong apa boten iki terbabar pisan boten wonten pekabaran Mas sampeyan wis mukti kawibawa kagem busana kados mekaten Mas Bagong. Mas Bagong kula ingkang garwa Mas Bagong. Bocah-bocah piye agem banget. Manungsa lantaran batu-batu. Coba ngatur-ngatur. Mas Bagong. Mas Bagong. Mas Bagong sampean kok lali karo sumpah sampean. Kowe kencingan apa, Wer? Aku kakangmu Gareng. Aku kakangmu Petruk Lugong sing kok nunggu bojomu kowe golek gawean. Saiki bareng kowe dadi ratu, kowe mukti kok kowe lali karo bojomu. Ban, kula suliyem.
Kula bojo sampeyan, Mas. Piye? Muni kepiye kowe? Hah? Aku ki ratu, Bagong sapa? Bagong wis almarhum. Ora ana Bagong. Sing ana Prabu Selagupala. Sampeyan Mas Bagong, kowe ora pikan tak kepruk watu jago kowe kepas. Ayo, Tru. Atau teman. Mboten nginten babar pisan kula nyuwun pangapunten. Samenika kula nyuwun pirsa dhateng panjenengan. Ngapa Sariwati? Panjenengan tasih legan menapa sampun kagungan garwa? Yen menek gampang ya gampang, yen gampang luwih gampang ya ben. Ning kula nyuwun pirsa panjenengan menika sampun kagungan garwa menapa tasih legan? Ayo. Kanca. Batu-batu pas kula mboten betaken gugur gunung. Kuwi tembang penuh gotong royong lho. Kudu dieleng-eleng ora kena kok. Kula nyuwun preksa panjenengan sampun kagungan garwa menapa tasih legan. Kowe iki percaya karo kae to? Kae mung wong sekeng-sekeng. Kae wong melarat sing kepengin ngaku aku karo aku. Member do kepengin ngaku aku karo aku bareng aku wis entuk kamukten kaya ngene iki. Aku ora tepung karo Suliem. Aku ora tepung karo sing ngaku jenenge Gareng. Apa meneh sing dhuwur irunge dawa kae aku ora tepung. Kowe percaya masmu apa? Percaya wong kere-kere kae. Beto-beto. Menika mangke badhe mboten saged dadosanipun lho sinuwun menawi sing ngandika sinuwun. Prabu Selagupala mboten ngakeni dhateng kegarwa. Kowe iki nek kowe ora percaya, kae tak oyahe tak keprukane watu sirahe Pak. Beto-beto. Iki ora ana ngimpi apa-apa kok dadi ana wregul nglumpuk. Wong e padake regul. Rama Semar. Iki rak Suliem to? Nggih. Ngopo Gareng barang kok nangis Petruk kok nangis? Ngaturaken ketiwasan, Pak. Nalika semanten kula niliki Bagong teng griya. Bagong niku arep nglalu merga kahanan uripe. Bagong wis mala bojone merga keluputan terus Bagong eling sadar nek apa sing ditindakke niku kleru. Iso. Bagong terus lunga titip bojone kalih kula kalih Petruk. Reng nek aku ora bali 3 dina gedene 7 dina aku mati ning dalan Kaliren. Nek aku engko mukti kowe tak ngabari. Aku lho nggih weling kalih Bagong, Gong aja lali karo bojomu lho. Ora, pokoke sumpah demi Tuhan aku mesti nek mukti bali. Bagong saniki wis dadi ratu. Mbah saka jalane saka napa ning nganggo sandangan Nalendra jenenge Prabu sinten mau Suragupala. Heeh. Gandrung karo wong wedok lagi do roman. Dumadakan bojone teka, bojone diantemi, ngaku nek udu bojone. Bagong ora ngaku nek Suliem adi kula niki bojone. Wah, kepanjingan apa kae ha? Ayo, sing matane kira kuwi ngene. Marahi pacarku Sariwati marah. Nesu karo aku. Dikira aku wis duwe bojo.
Kowe sing dadi sebabe. Sing mirunge dayane. Catut mantan. Oh, kejem banget ya, Tru. Aku dadi malik tinggal kaya ngono ya. Isa wae iki. Hah? Iki sing ngarep ki nek dikai bathok kaya bulus lho iki. Sira iso ndelam-ndelum. Kowe kok dadi kaya ngono iki ngopo to, Dole? Apa mergo nggonmu saka prihatin sing banget tumuli kowe entuk kanugrahan dadi wong mukti, dadi wong cukup. Wekasan iso malikke. Pamikirmu kowe dadi wong sing urakan, dadi wong sing angkara murka. Aja ngono ya, Bagong. Bagong sapa? Ngawur. Sura Gupala. Lairku siji Sura. Nang isor Gupala. Mula jenengku Sura Gupala. Lah ku lair nang ngarep SMKI. Ngawur kowe. Kuwi enak. Ah, arep ngapa kowe? Terus kowe rene arep matani karo wong kira karo wong irunge doe. Karo jenenge Suliem, wong lemu banget. Asli wong lemu. Gedhe tenan wonge. Saya saiki meteng. Wah. Gemblem. Nek cara kendang ya kendang bem. Hai. Tung gemblem nemblem. Sanggo latihan kendang karo bojone mesti. Kon mbrangang terus sirahe keplaki tumblang tam blem. Wis kowe ora sembrono. Kowe iki anakku. Anakmu piye? Padake aku ki Prabu. Sawise aku isih turuning Prabu Begawan Wisrawa. Aku isih eyang buyutku ki Prabu Sumali. Mali kemali ngono. Pak, mbok tambahnono, Pak. Kowe ketoke wong edan ning jahat banget iki. Sing ngomong nek Prabu Suragupala ki trahe Begawan Wisrawa ki sapa? Nek ngono kowe Sule Dasamuka. Ha kae eyang. Lho. Sapa-sapa kok eyang? Mula aku kejem. Mula aku wengis. Wengis lahir batinku. Mergo aku pancen turuning Prabu Suman. Aku isih nasanake Prabu Kunjara Karna. Wah, serem kabeh. Aku klebu bakal dipek mantu Prabu Niwata Kawaca. Pajak. Seswane Rama Bargawa. Ayo, areng apa kowe? Aku nek digdaya ya digdaya. Aku kekasih Sang Hyang Bathara Wenang. Kelangenane Sang Asih Prana. Ya Sang Asih Prana ya asih bakule lotek. Saedian ora. Hah, arep apa kowe? Ngapa Mir? Kok Mir? Ayo kowe, kapokmu kapan kowe? Tepung ta? Ora iso. Aku nggon aku ki nek kata-kata terakhir ki mesti tambahi Mir. Arep nanti Mir ngono kuwi. Kuwi kata-kata terakhir nek cara bantur iya J ngono kuwi. Lah J-ne iku nek cara nggon aku Mir. Ayo jajan Mir. Ngono kuwi meng kata-kata dialog adat budaya. Pancaya terus yo. Piye? Padake becak aku. Arep tak pancal ki sing numpak sapa? Ora macem-macem kowe. Kocap kacarita. Salebeting Prabu Suragupala. Nalika semanten duka yasinipe panandene iki Lurah Semar katingal komat kamit tutukipun angrangepal daya pangruwatan nenggekul balik caraka balik den tamakaken dening Ki Lurah Semar wonten dadaning Sang Suragupala. Oncat digya kala Suragupala ingkang suwur batan sukma kemanjing angganing Ki Lurah Bagong. Oh
rasake karo aku. Bapak iki. Kae gareng kae. Heeh. Petro. Bojoku nang ndi, Tru? Ayo. Tak koske nggonanmu mesti. Aku ora kelingan lakon sing kelakon po. Ora. Ki aku mau goleki karo bojomu. Kowe iki wis mukti lho sandanganmu kaya ngono kuwi. Wah. Aku dadi apa mau? Dadi ratu. Neng Tunjung Kencana Prabu Suragupala. Kowe kang Srupan Sukmaning Prabu Suragupala sing tok pateni sajake. Kowe gandrung karo wong wedok, kowe sumpah karo wong wedok nek rung dibojo. Suliem adiku teka ngambruk neng pangkonmu tok tonyo bathuke. Weh lah. Aku nono ping pindho karo bojoku, Tru. Endi Suliem? Endi Suliem, Tru? Aduh. Kowe tak tono ping 3 ya, Suliem. Nggih. Wingi nggon mata karo nggon bathuk iki mau kena nggon apa? Niki wau nggon irung. Mimisen ora? Mboten. Nyobet mimisen. Pancen setan kok Bagong kira. Mari ta, Yem? Mari. Wong iki marine gampang kok. Kene. Mase. Tengarepe bapak. Alah santai. Sisine. Mboten sah ngagem busana kaya ngoten. Tak ganti sik. Aku njuk ngapura ya, Yem. Mboten napa-napa. Aku karo kowe sayang. Bagong, ayo. Wong tua kok ora dikeki. Wong edan. Aku njaluk ngapura. Pak, aku njaluk ngapura, Pak. Nek ora tak ruwat, ora rampung-rampung wis tak. Yes. Sah. Nek ra saka daya pangruwatanku ora bakal rampung tak kandhani.